Wah, lah iki iso salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsuh karo dewa, aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono uga aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nek ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Ah pokoke wong loro iki nek nganti lunga, dicenono, ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku, memang kambing hitamkan Bagong. Sampeyan wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Oh, Mas Tunomo Sidam. Sekaring bawana langgeng. Kakang Rada, punapi? Menika kadhi ingkang sowan boten pangling Panakawan Bagong. Ah inggih. Ah, nembe kemawon kula menika kendelanganipun mun jatngersa padhekati pramesti Bathara Guru. Kuwatos sing raos sing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing kayangan. Lah, nuwun sewu lho, Dik. Mboten ateges kula menika dados ngetingalaken kasagedan kula ning kula saged maos dhateng batosipun Bagong. Piyambakipun menika tertentu dados wakiling para titah ing mapan wonten ing Pujangkara nanjehaken babakan sesakit ingkang tumanduk wonten ing jagat menika. Nggih menawi mboten klentu lho. Nyatanipun piyambakipun sasampunipun nyepeng asta paduka tumunten kadidine tiyang wahing menika sajaipun wonten bab ingkang dadosaken kagel manahipun Bagong. Bagong, wonten dawuh apa sababe sawise kita ngautu ning asta ulun tumuli kita kaya dene wong getak kelawan panjenengan ulun. Paguyuban dewa niku sok latihan apa mboten? Iya. Kula niki titah lho. Munggah enten kayangan niku kudu diringi sing pancen ya serius tenan. Lah kok mletho. Menglasem lho. Wah, wis ngirang-wirangke. Rombonganing Jawata. Ah, sing jeneng dewa iki ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati. Aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga. Sing wigatine wae apa kita suwana ning kayangan. Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ulun rada kula antaran bekti lonjo ulun. Ya ya Bagong tak tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat dayana ing kasantosan. Wis patang dina iki lho kowe iki Pak metu terus iki apa ora wedi kentekan bahan. Kulon Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe lah trondolo ora diwangsuli. Iya ya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe daerah ning kasantosan. Ana wigati apa Bagong kita sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Ing angka kalih sowan kula menika nuwun sewu Pukulun menawi kersa lan kesduing penggalih kula menika sakmenika sade martabak. Kowe lah ana dewa kok tawani martabak iki lho. Estu Pukulun setunggal pak isinipun sedasa. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet bathi 3.000 Pukulun. Daharan ulun kuwi pelemper tangga jiwa, jambu dipa nirmala. Mboyanate dahar. Apa mau Marwanto? Martabak. Martabak. Wondene Pukulun sak rombongan boten kersa mundhut boten dados menapa jernyatanipun adilipun tiyang tawa menika menawi dipun tawakaken menawi dipun pundhut ya alhamdulillah dene ora nggih boten dados napa. Iya. Ing angka kalih Pukulun kula namung badhe nyuwun prisa. Kok donya menika yang mboten ninggal padhang menika sebabipun menapa? Mrika mriki sami
ajrih krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingkang saestu saged anggondol nyawanipun titah. Menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya. Mila ingkang saking menika pukulun gandeng paduka menika dewaning para dewa, kula nyuwun supados paduka menika nggadahi solasi. Apa kuwi? Niku lho, napa jalan tengah solusi. Solusi supados jagat menika enggal padhang. Menika kados pundi caranipun? Serananipun kados pundi kepareng kula cumadong dawuh paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten dados satur kula menawi wonten kidal-kidulipun basa. Kula nyuwun pangaksun sami menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah pulu. Bagong, wonten dawuh ngerti yo. Jroning pirembugan iki mau ya ngrembug perkara lelara ingkang dumadya ning jagat. Menika mencekam saestu lho, Bukulun. Mencekam saestu. Awet kabar ingkang sampun kula tampi sesakit menika mboten saged dipun tonton kanthi netra waloka. Kedah dipun tonton mawi apa jenenge? Kedah dipun tonton mawi bioskop Bukulun. Dadi umpane dadi. Bioskop dengkulmu mlacat ki ora. Sing jeneng kuwi mikroskop. Wah, neradane modern iki. Mikroskop. Menawi mboten dipun tonton kanthi alat kados mekaten niku mboten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten, titah menika kadhawuhan menapa, kadhawuhan pripun, lan kadhawuhan kados pundi. Amargi titah menika wonten jagal menika pakaryanipun werni-werni Pukulun. Wonten ingkang petani, wonten ingkang penggembala, wonten ingkang nuwun sewu makelar, wonten enten dol tinuku wonten ing peken, wonten ugi inggih menika ingkang ulah seni kados kula menika. Kula menika sampun pinten-pinten gen batal. Amargi kula kudu pun nampi MC Sripah. Kok sik to, MC Sripah kok dijadwal iki piye? Apa matine wong ya dijadwal apa piye? Mergi kula menika saking dregile, ana wong kerokane wis tak pesen, sunek mati aku sing MC. Engko batal, dados pangupah jiwa kula mandheg. Kula mboten saged pados sandang tedha, anak-anak kula cilik-cilik doting dlongop, mestine anak kula nek kepengin es, anak kula kepengin jajan, kula iki iso ngekeki dhuwit luwih saka sing dijaluk anak kula. Saniki kudu tak semayani, nganti bocah-bocah cilik do mbrebes mili. Atine wong tuwa sing kaya kula niki sing ora kuat. Kula niku kudune wong tuwa iso nuruti karo anak, saniki mung pandeng-pandengan karo anak. Pukulun lampan wonten jagat menika sampun morat-marit boten kantenan. Kula nyuwun paduka ndawaken kebijakan-kebijakan ingkang samangke saged damel pepadang tumraping para kawula. Menawi boten niki kula wis ora iso ngampet. Nek Pukulun boten saged paring kebijakan, nuwun sewu paripaksa menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa Pukulun. Mastunomo sidam skaring bawana langgeng. Bagong, lah kok wuwusmu kaya mengkono? Kita ngerti, ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng bae, nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titah ning mapan ning Janaloka mau bali bisa urip tentrem ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata, nanging tanpa beda kaya jeneng kita. Ya mung ulun kuwi kena lara luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi yen kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun, banjur kita ngancam kelawan ulun, sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun. Terpaksa kula kudu wani. Amargi kula antosi seprika-sepriki durung wonten keterangan sing gumathok, kula kudu kepripun. Ngoten. Jadwal kula batal kabeh lho kula.
Tirik-tirik niku janjane iso nggo wah. Iso nggo nyaur napa-napa. Sane kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok, kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik minangka dadi wakiling para kawula cilik nyuwun kecerahan utawa napa niku? Pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu kula ora nrimakake kita nantang lan panjenengan ulun. Mboten nantang, kula niku mboten badhe wani apuh kula Sang Hyang Jagat Kirinata mboten. Meng kula suwun anggenipun makarya menika cak cek cak cek cak. Supaya enggal kelakon padang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengkono cetha kita ora nrimakake panjenengan ulun dadi dewaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayewangan papane ora ana ing Bale Martya Kundha Manik. Nanging enten ana ing repat kepanasan Bagong mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu pukulun? Iya. Mboten gara? Mboya. Kula niku tanglet mboten gara. Jawabe heeh karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora dadi empu Sang Hyang Jagat Kirinata paring dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nang ngoten matur sembah nuwun kula nyuwun pamit Bu Kulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kulun Sang Hyang Rata kula nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati ah, lah wis ora karo-karuan anggere sing munggah Bagong niku rawur-rawuran. Kulun Sang Hyang Bathara Indra kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nun niki. Pun mboten sadean biyo. Ora. Wis mboya Bang. Nggih, nyuwun pamit. Kula madhal pasinan Bu Kulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Bagong. Pripun, Dik? Ndara dasih aturipun ing Rama Siti Pangdalutal. Kakang Rada sak mangke ngaten kemawon Bagong dipun cepeng. Dipun lebetaken ing pakunjaraning kadewatan. Mangke riyin. Nuwun sewu lho. Lah kok Bagong dipun cepeng menika patipun Bagong menapa? Bagong wantun mutah lan panjenengan ulun. Mangke riyin Bagong menika sampun leres. Menika wakilipun para kawula alit. Bagong nyuwun kados mekaten menika sampun leres, Di, sampun leres. Kedahipun Adi Guru tumuli ngulir budi supados samangke wonten paridhawuh saking Adi Pramesti Bathara Guru ingkang tumanjanipun ngagengaken tentremanipun para kawula alit. Jernyatanipun kawula alit menika nggih bingung badhe matrapaken awakipun menika bingung. Tumindak ngaten menika mangke lepat, tumindak ngaten menika mangke kliru. Mila tumuti Adi Guru menika paring dawuh, kawula kowe kudu kaya ngene, kaya ngene, kaya ngene menika mangke badhe rampung. Nek sampeyan nyekel Bagong menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nanging tumrap kula Bagong menika wantun kalian ingkang rayipun Manikmaya. Mboten wantun. Nuwun sewu lho. Kawula menika janjanipun mboten badhe wantun. Nek saya suwe diujarke lah menika mangke mboten dados kedadosanipun mboten sae. Ngaten. Mula panjenengan kedah paring dawuh. Wonten dawuh saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang badhe dipun pundi dening sangganing para kawula. Menawi kawula menika nampi dawuh. Sing tani entuk tetanen, sing dagang entuk dagang waton, syarate kudu kaya ngene. Ah, ngoten menika mangke wonten pepadang. Ning nek panjenengan menika lajeng duka kaliyan Bagong lah menika mangke mboten sae kedadosanipun. Kakang Rada, wonten dawuh. Kakang Rada mboten sarujuk kaliyan kula. Menawi mboten sarujuk tegesipun Kakang Rada menika ugi ngrencangi dhateng Bagong. Wah, lah menika ingkang ngawrat ngaten menika nek dipun tuduh ngaten menika kula sampun mboten saged matur. Indra wonten timbalan. Tetapno para wadyabala Jawata Bagong dirangket. Lho niki ngestakaken dawuh Di Kakang Rada menika sampun dawuh ulun Kakang. Monggo, tunggak waru godhong dadap. Bapaknya
Kresna sinayeng mangglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitraning asta aneng asta piye Bagong? Wah wis kula wis matur ket wau jaman munggah teng kayangan wau ta teng dalan wis matur ta. Nek kula sing munggah teng kayangan iki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mergo kula niku kegolong wong sing ra iso ngampet kanepson. Lho. Nggonmu matur kali wong kula Bathara Guru piye? Ampun matur apa anane jagat butuh kecerahan. Jagat butuh pepadang. Niki wong kula Bathara Guru bola-bali meng hang-hong. Ora ana kata-kata sing jelas meng ngilahing gemremeng kuping kula nganti nesu lho. Nek pulun Bathara Guru ramene kebijakan karo rakyat teng alam padang, luwih-luwih rakyat cilik. Kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Heeh. Tak totok lho kowe. Heeh, nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Ah wis kan biyen. Nameng Kresna karo Bagonge kendel Bagong. Mula niki kula wis ngerti, gruduk-gruduk para dewa goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau mung dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean munggah kayangan isin. Sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagadgirinata merga sampean niku titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampean wedi nek mutah karo bapak sampean dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut, tanggung jawab. Lah dalah Arjuna ayo, bali nanti. Wah, lah iki iso salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsuh karo dewa, aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono uga aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ra isin. Nek ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Pokoke wong loro iki nek nganti lunga, dicenono, ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku, meng kambing hitamkan Bagong. Sampeyan wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwunke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Modar kowe. Arep ngapa kowe? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok ngedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Apa sing iso anu ditampa dongane iki mung wong sing ndek derajat pangkate lho. Wong ki nek beda karo wong cilik unine mandi, ucape mesti eneng nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapamu kapan kowe? Ayo kowe, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang mung jleret. Sampeyan mang do mengo, do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Kok gawe? Lho, aku ngopo? Weh lah, ampun nyalake kula lho, kula ya ming sak uni-unine lho niki. Nek nganti sampeyan mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Kok ora.
keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Kapok kowe. Saya suwe ora mung raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan babar belas. Ya jeneng nganti kaya ngene kepiye? Iki dalam rangka proses. Proses wis. Delon. Wis lajeng ketimu mandor. Wis Nyai, lakon sing wis kelakonan dhewe ya mengko didilakoni. Koko Prabu. Inggih Koko Prabu. Pancen Jandhi Rama Kakang kuwi kleru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajib kowe karo aku nggunakake Bagong supaya dadi wong kang tansah disiya-siya. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndara dase. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho. Aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan jagat Dewa Bathara. Kowe ra edan mono kae. Iki ora mung penjalukane Bagong kembar telu tak gawe Bagong kembar akeh, aja kuwatir. Koko Prabu, paduka kenging menapa ora. Udo. Pamer duwe kaprawiran. Bagong ora gelem balekke Koko Prabu semban kaya wingi-wingi. Aja takon dosa, tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono apa piye? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi dadi kaya ngono mergo tak shotke. Mergo arep gawe mengkambing hitampan aku di depan para dewa. Aku nggak mungkin, nggak mau. Nemeng dikambing kita akan mau carane kaya ngono. Ora gelem balekke. Iki merganing patimu. Piye? Mandya ucapku arep sikara karo Bagong kuwalat kowe Setyaki. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat Dewa Bathara. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Ora kok malah gumujeng. Wih lah Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wis kene do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan Koko Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake ora dadi ngopo sih. Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Edan Bagong meneng. Kinengan aku bali ning Madukara bojoku do moh kabeh. Tak peke. Ojo edan Bagong. Bagong. Aku kudu kepiye Bagong. Suarane dhewe-dhewe. Nadyan kaya mengkono tetep aku tok anggap ratu Gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah. Mergo dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ngoten lho, gelem temandangno malah ora apa-apa. Arjuna gelem tempeng. Janaka wonten paningadem. Janaka wonten paningadem. Kok suaramu saya ora cetha.
Cangkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki gedibel semono. Ngobahke rak kudu nganggo kasantosan ya ta? Ngobahke cangkem sing gedibel-gedibel iku kudu nganggo kasantosan. Wes kowe rasa melu-melu bakal tak tandangane. Tak tandangane. Dewa mengko sing methoke adikku Janaka apa dene Sencaki? Ndeka wis tak kendel. Janaka. Janaka. Methoke para dewa ya Dimas. Rasa lucu. Oh iya, tak bener. Kiti nunun kadanira wirang tumandang satyane ku karwanira satyane ku karwanira iki Bagong kok gawe dolanan iki. Iki sapa iki? Langkun ngarang. Sandringan munjuran. Sapa? Sandringan munjuran nyang. Sapa Bagong? Setyaki. Lho. Ditaulun Setyaki kok wujude kaya ngene. Iki salah le mlebu salon. Maskeran kudune bengkoang kok. Maskeran kok bekicot ya. Wis le garing suwe. Le mrambat alon ayo. Malah neng rai teng pletot ora karo-karo. Angan ngono jane. Piye? Lorendra gelem ngene. Aku sing ngarteke Bathara gelem tentrem gawe jagat ora? Kuali. Heeh, ning kuali. Bathara gelem gawe tentrem ing jagat ora? Bathara Guru Kanjeng Rama kula nedeng menggalake babagan kuwi. As ora sandadak kokean pertengsing. Wis ora gelem iso gawe tentreming jagat perkara iki. Amuk Suramarta Jamrata. Ana tandanya. Ardi kentrang sirahmu. Kentres. Oh, kentres tak kira kentrang. Pecah sirahmu. Bener banget ae. Piye? Banget ae. Arep main ayunan. Panggal tak ayon. Oh, tak panggal tak ayon nih. Mati dereng aku.
Jawata sampun kendhang kapracundhang Prabu. Ora Busdaya para Jawata sampun kendhang kapracundhang. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Bagong, Nun. Iki reku malik kapan? Wah, tesih suwe. 10 kurang seprapat mengke malik. Wong edian ora. Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis ta, karang ya ngene iki ra masalah ora apa-apa. Kowe nek seneni wong akeh lho. Sing nyenani sapa wong walian kok seneni ora. Wong ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata mlayu ngambah Dirgantara. Arjuna kula maring adhawuh, "Diya, kuwatir kula menawi mangke Pikulun Jagat Girinata menika dhateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten. Menawi Koko Prabu Darma Kusuma sok." Oh iya ya, inggih. Bagong, Nun. Aku balekno kaya mau. Balekke piye dong rampung lewuh kok kon balekke. Ora iso aku lho ya mung waton omong, waton ngucap kok mula sonane ora sok ngembe karo wong cilik, ora sok mbebeda karo wong cilik, ora sok makake wong cilik. Dumek wong cilik dipakake. Dikon gawe masalah, engko sing sampean terus lunga. Ha niku dandane kaya ngoten niku. Ora, Bu. Setyaki piye? Menawi ngantos kula wangsul wonten ing garba ruji kados pundi? Ya sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kanane kaya ngene iki piye? Pun mengke nek percaya kali kula to. Mengke nek sampean niku wis gelem nyambut gawe mbelani kula niku bakale sampean niku uwal saka dedosan. Ngoten. Mula aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong mlarat, aja sok ngece wong ra duwe, engko ndak kualat. Kaya ngoten niku. Sampeyan ngece karo wong cacat, weh mlakune pincang, sok kala mangsa sampeyan kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nane dewa-dewa upama mati ya ming Bagong. Nah. Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampeyan sakniki pasuryane kaya Bagong. Sampeyan mulih teng Ndarawati, Ndara Rukmini Setya Bima Jembawati semaput kabeh. Ora sampeyan. Kok Prabu kados mekaten gledak. Aku sing ngurut. Us. Kok njur aku sing ngurut. Sapenake dhewe ora. Kok Prabu kados pundi? Sang Hyang Jagat Girinata kae dioyak wae Janaka. Monggo kula dherekaken.
Gara-gara reng ayah. Wis jam 09.00 kurang 10. Ya sak glindingan. Ha iya. Bagong neni to, Pak? Ora ngerti. Aku mung dijawil gareng kon banjeli Bagong. Wis ora apa-apa ya, mbangane wong loro tengah-tengil ya tambah siji Semar nggo tendang-tendangan terus. Ha iya. Panggere kleru ngomong gedhik. Karo ngomong kampleng ngono ora wis ora. Apik. Ha iya. Petruk diwaca layange. Layang saka sapa kok kon maca? Wayang Slimen iki sing numbas sapa? Nah iki tak wacake ya Pak. Iya, iya. Heeh. Endi mau? Ha iki. Saking okehe layang. Persembahan saka Pom-Pom Boy. Apa kuwi? Pom-Pom Boy kuwi jeneng perkumpulan kroco mumet. Para manajer SPBU. Wah, kok wis dadi manajer SPBU kok isih padha mumet. Ayo kahanane kaya ngene kok ya Pak ora ana wong metu, ora ana wong nganggo kendaraan. Mula bensin ku ya maune payune iso 36.000 liter saiki ya sedina ming payu 2 liter, 3 liter. Apa ora ngrekoso? Iya, pancen bener. Carane apa? Suka parisuka sawalan lan temu kangen Pom-Pom Boy. Manajer SPBU, anggota grup WhatsApp Trio Emi kalian Bapak Henry Eko Purwanto ingkang wonten Pekanbaru. Wah, enggak. Wah, matur sembah nuwun. Dene wis kepareng nimbali karo wayang Cilimen ya, Truk. Ha iya, idep-idep ngurip-urip karo para seniman-seniwati sing terdampak COVID-19. 19 matur sembah nuwun. Wah, kanca-kanca komplit. Ning ketoke elek-elek. Ha iya. Ya wis ora apa-apa to, Pak. Ya sakanane sampean ki senengane nek nyacat kanca kok sak penake dhewe. Nek dina iket pancen prejengane wangun-wangun. Ning nggon ikine petuk-petuk. Ya wis ora apa-apa. Petuk-petuk yo tak jakne ndi-ndi. Mergane bareng. Sing jeneng rombongan ki nek bareng tabuhane mesti bener. Nek nyiji-nyiji, ya ora ana ututane. Mengle nyandang wae do pancen yo luar biasa, pancen sirah-sirane iki pancen cithakan iket. Ha iya. Nek dinggone iket ngono pancen ya wah demes-demes. Aku dhewe iki nek ora wis kebacut ngejak taunan iki tak bubarke kok. Ha iya. Wis kebacut ngejak tetahunan ya wis men ra apa-apa. Wis ora do mati dhewe. Heeh. Ayo iki wis sentik-sentik kok acara kaya ngene iki kena COVID-19 iki uripe do sentik-sentik. Nek bengi urip. Heeh. Wong ana sing jak jagongan nek awan delongap. Kaya wong ilang ingatan. Ha iya. Sindane sapa sindane? Mesti sabar Pak Sanda. Aku wong tuwa ki nek ra nggo sinden wis ora. Sing jeneng jerengan gamelan ki ora dilingguhi sinden. Wah, arep gamelan ukir kaya ngapa kuwi. Neng mata kaya tumbukan blek. Anggere muni gamelane arep wesi. Ning ana dijejer sinden 5 apa 6 apa 8 ngono kae. Wah. Gamelan wesi iso dadi kaya gamelan perunggu. Ha iya. Sapa-sapa? Sabar to, Mir. Tak sangga modar. Karo bapane arep disangga ora. Sing mepet iki dari awal wayang Slimen sampai sekarang ini baru muncul sekarang. Ya, mergo daleme ya adoh lan kena lockdown. Lockdown. Wah! Ambo mau rasa dijak. Sengit tenan aku ora. Omong waton kaya pener ning ngawur. Lockdown. Lockdown. Mbak sapa? Mbak
Ana Pertiwi. Wah, kaya album. Album apa senane? Kaya dong-dongo. Kaya penyanyi Ana Pertiwi zaman biyen. Diobok-obok, diobok-obok. Ah, kleru kae Joshua kok Ana Pertiwi. Wah, wis ngawur banget. Sing sijine. Mbak Ria. Wah. Iki sing bakule beras. Heeh. Sijine meneh. Sijine Mbak Wahyu Krisnawati. Walah. PAP. Oh, ngerti ta, Pak? Aku wis tau pesen. Tapene Wahyu. Ragine kokean. Iya. Jejere ora pangling Marcelina. Wah. Marcelina Parjiwati. Prastiwi ya Parjiwati ra. Ya nembang ya, Pak. Ana pamundutan gending ana. Ya apik-apik lho, ana WhatsApp meneh. Heeh. Tak wacane dhisik ora usah kesusu. Mengko ndak apa jenenge? Sugeng dalu. Nah, sampun transfer 200.000 pamundutan Mbak Ria Pamungkas. Oh nggih. Pom-pom boy nyawer 250 nyuwun tembang kangen Bapak Hendi Eko Purwanto di Pekanbaru nyuwun setya tuhu. Oh nggih, matur suwun. Oke tenan iki sing do nyawer. Iya. Ora kutang ming 200-an. Bapak iki senengane ora apa iki? Bola ra ono. Iki piye kok diterke aku nek kira-kira sindene ora ana aja diterke aku, Gun. Kula nyuwun lagu nggih Mbak Wahyu Kadung Tresna. Wah, Mbak Wahyu Kadung Tresna. Nggih, matur sembah nuwun. Liyane meneh iki ana nyuwun dipun dukung klik subscribe, like, komen, share kalian tekan lonceng. Wonten channel YouTube Mustika Laras Entertainment. Channelnya para muda melestarikan budaya Jawa di tanah perantauan. Ing alamatipun wonten ing Radio P2SC, Jalan Dakota Raya nomor 1 Kemayoran Jakarta Pusat. Saking admin Mustika Laras Entertainment. Oh ya, klik dan share. Ya. Nyuwun lagu tembang kangen. Oh ya, wah jan alon-alon. Sapa sih, Pak? Sing tuwa milih. Mau ana sing njaluk Wahyu Krisnawati. Oh iya. Ning suarane rada esek iki mergo ya saben dina tampene iki enteke iki cepet banget. Jumat sold out. Wah. Yang mau pesen Senin silahkan mulai sekarang. Wah ya syukur. Tegese Gusti iki mandheke ning panggung ning paringi rejeki lumantar tape. Heeh. Ayo Wahyu jumeneng. Iki syarate jumeneng kok. Kowe ora tau ndelok kanca-kanca apa piye? Kanca-kanca ki totalitas padha jumeneng kok kowe ora gelem jumeneng. Ayo. Iki papane wis tak siapke dienggo joget pendompo. Ayo. Setya tuhu ana sing nyuwun Mbak Wahyu Krisnawati. Lah apa? Oh iya Kadung Tresna nggo setya tuhune Prastiwi. Arep Prastiwi ki ora tau setya babar blas. Nek ming nembang setya tuhuke ora dadi ngopo. Tembang ki beda karo kelakuan. Iki sing arang-arang jumeneng ngene iki nyok aku nyok malah nyok betah nyawang. Ning nek sing wis kulino ngadeg ngono kae malah nek. Waduh. Ora do mirengke ora. Yo Wahyu dibawani. Apa mau jenenge? Kadung Tresna. Mau bengi wis metu saiki metu neh. Ora apa-apa. Ben wis keletan kok. Ayo dibawani. Serah ya, Pak. Ora apa-apa serah. Tangane ora ning mburi nek nembang kaya wong nawakke kayu.
Ayo tangane ora ngapurancane mburi kaya istirahat di tempat ora. Ayo. Rino wengi dadi Iki le jarikan kemepeten apa piye kok sikile pidak-pidakan. Aku kok yo ngemat-mati sikil iku kok dipidak sikil tengen. mboten Pak, grogi. Grogi apa? Ngadegi rada mbegagak lho. Ngadeg kok sikilku didak sikil tengen kok. Kaya nggone iki sempit. Tanpa tanpa nindra Jan luar biasa tenan. Saiki wis mbok menawa sesuk wis ora arep nyinden arep pengusaha. Ha iya. Sing lanang ya wis sregep tenan. Telo rung dunjaki barang wis dirageni. semangat Pak. Semangat ayo wong jeneng kena kanan kaya ngene iki nek ora dodolan arep ngopo? Ora obah ra mama ya Pak. Ora obah ora mama. Ora obah, oh ya ora obah ora mama. Ya obah kae sok dimamah sok ora. Ngandel ora. Kayung yon marang slirane Tuku kendaraan meneh. Mobile loro mergo tape mobile loro. Lho kaya ngono lho. Apa-apa nek ditekuni sing apik-apik, tekuni sing tenan-tenan lho. Usahane saya ngrembaka. Iya. Sing lanang wis tuku sapi. Weh. Elok tenan. Wedhuse saiki mulai malik dadi 8. Oh. Edan tenan. Gembel apa Jawa? Apa ta ana wedhus Jawa kok blangkonan ra ya ora ana ta? Wedhus iki ya wedhus ra ana wedhus Jawa kok wedhus Jawa tenan. Kok wedhus nganggo surjan dituntun. Ambek nuntun Solikin kae. Meneng. Aku lagi ngrungokke Kedung Jeru, Kadung Tresna. tansah kumawanging netra Wanggere weruh mobil tulisane Tape Telo. Gone Mbak Wahyu karo Mas Maryono. Weh, bojone jenenge Maryono. Maryono. Petuk. dalang ya Yon. Oh, diprotes dalang lho, Pak. Weh, dalang ngedinai pelok pecah ndase. Mula jenenge Cermo Slendro. Ya ora apa-apa. Jero ati kadung tresno Ya, sing ora tau ning wayang Slimen ketok nek deg-degan. Tiwi ketok nek wedi tenan. Ora usah wedi. Nang kene iki biasa wae. Nek nyinden kleru dusung cemplungke kalen wetan kuwi lho. Sing wis tak cemplungke iki ayu, kae wis tak cemplungke. Tatin, ya ora iso teles wong do kemambang. dan liya hamung sliramu
Satemah. Satemah loro bocah iki nek ora pasrak suarane jan nganyut-anyut ning ati. Heeh. Dikembangke ya yu. Oh sesuk nek corona wis ilang kuwi aja terus leren le bakulan tape. Justru kowe tak nei ide. Heeh. Ora mung tok rageni tok. Ning kowe kudu lho malah cengengesan ora. Lah tape kuwi kudu tok gawe rasa bermacam-macam. Lho, oh idene bapak apik kuwi. Sesuk tok nei tape keju. Tape coklat. Lho, kuwi dirageni kok diwur-wuri coklat. Tape keju ya engko dinai keju. Wis kuwi bakale laris dadi piye? Tape jingking. Lho. Jero dikeki yuyu ning aja mati. Dadi dicokot langsung nyapit cangkeme sing tuku. Nih ya apik lho Pak kuwi urung ana lho tape rasa coklat, tape rasa keju, tape rasa vanila, tape rasa stroberi ngono kuwi wajib dipikir piye carane supaya iso gawe wujud kaya ngono. Wah, nek iso kaya ngono kuwi ambok wah omamu kae tingkat 3. Ora ketang ming blabak. Ya, mangga. Lamat wus katon tejane. Tapi rasa susu. Ana kok padake wawo-wawo. Kuwi engko dirageni terus ditutupi kotak. Waduh. Ben, modar mbok ben. Wong tuwa cangkeme ra. Aku muni ngono kuwi wis seneng to? Seneng. Kok nendang. Dapure Semar ya. Lamat wis katon ejane yen wong rengkaton mancara. Aduh. Ambo sarik oh sak sawang kok kene kaya ndokoke radio ning dhuwur patung KB. Abi to, Pak? Patunge meneng wae ming suarane radio ming sem mati. Blas ra ono gerakan apa-apa. Dereng. Wo durung kok, Pak. Wah. Ayo arep salto, ayo. Tendiang kowe nek nganti wong tuwa kok salto. Tak tunggune. Heeh. Bacaan sarwa asli
iki, yo. Oh, iya. Oh, ah, oh, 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 ah, oh, oh, ah, oh, ah, oh, ah, yeah, oh, ah, oh, oh, ah, oh, koyo wayang golek. Oh, ah, oh, oh, ah, oh. Attack. Iya. Iya. Ayo. Obah to, Pak? Bareng Wahyu gerak kok, wah, jan. Cemplungke. Jarekku mlotrak-mlotrak. Ayo ngopo to ya, wah, jan. Kudune iki nek tangane kiwa maju. Sikile sing tengen mundur. Maju. Kok sikile kiwa maju, tangane kiwa maju, sikile tengen maju, tangane tengen maju. Iki jenenge dompi. Dompo. Iya apa? Ora apa-apa. Ora. Ya wis ya. Pacaane ya kaya lho nek apa gerak dan lagu cah cilik-cilik kae. Heeh. Pacaane sarwasi. Nuwun, Mbak. Sami-sami. Ayo, Wahyu, ya. Nyuwun gending lawas. Wong nggih. Manut sinden Mbak Tiwi sampun nyawer seperti biasa transfer besok. Kira kelingan apa ya nek sesuk Minggu? Heeh. Besok kapan? Yo transfer Minggu ki liwat ATM ya iso kok. Oh iya ya, bener-bener, Truk. Untuk teman-teman perikanan UGM. Oh ya. Mangga Mbak Tiwi jumeneng ya. Mengko gek Mbak Lia, mengko terakhir dedengkote sinden sing mijil saka Pandan Sekekek. Lagune nyuwun lagu lawas. Ya. Sing diapali Tiwi wae apa? Pamundan saka kanca-kanca perikanan saka UGM. Heeh. Iki Mas Bambang Menjair. Joko Tombro. Edi Cetul lan sak piturute. Ya. Tembange manut kula, Pak.
Heeh. Lah iki nyuwun tembang lawas kok, sing lawas banget. Heeh. Napa? Ayo apa sing lawas banget iki apa manut kowe sing tembang lawas sing kuno sing kowe iso. Ya. Langgam napa-napa. Langgam ya kena, soto ya kena. Apa brongkos ya ora apa-apa. Iya, tegese iki langgam apa sing alusan apa sing dangdut. Pak manut, ora masalah manut. Ya. Alusan nggih. Heeh, ya alusan ya kena. Ya, mulane lho omahe ora ado-ado. Heeh. Dadi iso jlak-jlik melu wayang Cilimen ayo. Nggih, benjang pindah mriki. Pindah mriki mawon. Ora masalah kae kamar mandi ngisor kae selo. Kok digempur dekke siji. Iya, malah ora apa-apa kamar mandi dalam kok malah. Ah iya. Ora ngira nggih, Pak. Ora ngira ya ora apa-apa. Ya. Wis pokoke lagu sing kuno, heeh. Ya dibukani saka saron, bunang. Ora gawe tratapan sing nyaron to. Tong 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 kling tang tang kling tang kling kling tang tang kling tang din tak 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 tun tak tun tak. Ya. Sik, ora yakin balungane ora yakin iki. Prong long long cling seru ngono kok mling. Kuwi nek ora ado semangat iki esuk sewengi diitung nyeket wae. Heeh. Ya. Cara kono iki to. Ya.
Nah, pamundutane ya pancen lagu kuno. Ah iya. Sampun, Pak. Penak to, Punten nggih. Ora apa-apa kok kleru. Kendange kados pun ngajak masuk. Heeh. Ah sing ngendange karepe sapa-sapa dijak masuk. Lah pun ngelirik kok. Cah nekat e kuwi ora. Heeh. Ora apa-apa. Pancen nudu salahmu kuwi, pokoke tak salahke sik ngendang. Iya. Oh nekat durung wancine kok wis ngejak masuk. Iya. Sik lenggah. Iya. Arep ora ngati-ati kok ya. Pancen kudu ditatar. Ah iya. Sembedengan. Masuke kendhange lak yo ketarani. No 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 no. Aku dadi eling-eling nengge satriya kung para Pandhawa ora tembange lho. No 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 tandang ta surup surya wong ngene padha le miring nek ora pas wah aja gedhe tuwa kok ora pas ya Mbak Ria ya pamundutane apa iki ana loro truk. Oh, iki wis memasukkan apa? Uang kas. Ya. Ana sing nyuwun tembang kangen, ana sing nyuwun lali janjine. Ya. Monggo Mbak Ria jumeneng. Pokoke aku njaluk iki kudu jem-jemane kendang sing cetha. Ha iya. Tak jet. Nah, ngono kudu jelas. Karena rasa nyiter. Balung wae. Nyiter kok digenjrengke. Padake lagune Gomblo. Mangga Mbak Ria. Ah iki pancen ya. Lali janjine apa tembang kangen panjenengan? Kangen mawon nggih. Ning jane loro niku ya disuwun kabeh. Wah, la iki. Ya ora apa-apa. Ya. Tembang kangen rumiyin apa lali janjine rumiyin? Tembang kangen rumiyin. Tembang kangen rumiyin. Ya, mangga. Kanca-kanca paguyuban Sirna Laras. Kok Sirna lho. Tak tun. Ayo sing semangat. Ya. Nek perlu nyaron karo gerong. Oh. Sarone imbal, cangkeme ya do imbal. Ah, adep-adepan. Oh. Ya, mangga men gayeng. Ya, ya. Ayo. Iya, Hosa. Yeah. Matur suwun, lajeng disambung ya. Amundutan kala wau, lali janjine. Wah, iki ya piye nek kabeh-kabeh lagu-lagu kon minangkani lagu-lagu suwe tenan iki, Truk? Iya. Pamundutan saking sinten, Pak? Pamundutan lali janjine menika saking Sobat Ngebyar. Oh iya. Sobat Ngebyar tembang lali janjine. Oh iya, sampun transfer, sampun. Iki sing saka Bu Bebek, itu anu sapa jenenge iki? Nasi bebek Mbak Nani Cibitung Bekasi iki sing ngendi iki? Iya, sik tak golekane. Wah, nek ngene iki ruwet banget
Cibitung. Nggih. Ra ono e. Oh. Kertas. Oh, Bu Prastiwi jelas tak kasih, Bu Prastiwi belum tampil kok sabar toh. Iki lagi tekan Mbak Ria, kok Bu Prastiwi iki gugong. Iya, ditabuh ndase duweng. Nggih ampun to. Yo, mangga apa lali janjine, yo. Ya, ngene iki ramane yo. Yeah. Solo Janjane ya janjane kowe neng lelakaku sadak ati akiku sujud ya matur suwun Mbak Ria. Wah, wis kepareng isi wonten ing wayang Cilimen. Iya, ya sesuk dijatah neh. Iki lukirane isih akeh banget lho. Nganti tekan tanggal 30 iki isih wayang Cilimen terus saben bengi. Wah, Cilimen. Ya ora dadi ngopo, terus sing penting iso obah. Ha iya. Iso dienggo celengan kanca-kanca. Ha iya. Ya celenganku barang Dik. Ha iya. Masa aku kaya ngene kahanane ora nyelengi. Ya sesuk pokoke sing adil, aja nganti dadi regejegan, ora. Yo, Ndul. Ganti kowe, Ndul. Ndul sapa? Prastiwi. Aku ndak didhisiki nyeluk aku, Ndul, tak celuk sik. Ah, iki. Amundan saka ora bain-bain sing nyuwun saka Cilatung, Bekasi. Wo, sawerane Cibitung Bekasi. Cilatung ki ra ana Semar. Tendang Ngodar ora. Tulisane ora cetha. Cibitung Bekasi. Sawirane ora bain-bain iki. Saka Bu Bebek. Bu Bebek Mbak Ani nasi bebek. Wis sawer 1,5 juta. Waduh. Wah. Kapusan ora ya engko bunane kowe. Wah, aku nyawer Prastiwi selawe tak pikir ping 7 Kok 1,5 juta. Weh ayo penggemar iki dhewe-dhewe. Ayo Pras. Ngopo? Kon ngopo? Ayo ndodok apa ngopo? Nyanyi nembang. Bebas tembangipun. Wah. Podang kuning oleh ora? Apa? Podang kuning. Podang kuning? Asal karepmu. Kok tak unekke. Ora. Wis gek dibawani rasa cerewet. Walah. Yuk. Ini ya ora apal. Dekno nantang podang kuning kok bareng kon bawa piye?
Nadyan wujude mung peksi. Ah, yo. Tak ajari nek ora apal. Nadyan wujude mung peksi. Brondol. Apane? Nggone sapa? Nggone podange mau. Pranta. Halus manis. Tur Nono wasuwenggan kula lana goleki si podang poni putih podang kok poni goleki si podang poni Prastiwi tok warai ora. Kuning. Hipa bunga Tiku. Nyandal nyanding bisa dadi tamba ya mangga esuk awan neng omah rata watus awan ning omah wis ora krasa keluyuran ya anggolek sing tak sayang mendak geser tanganku goleki ora krasa esuk awan nganti
aku njaluk gungan pisan Kas. Mbak. Sabubare pentas iki rombongan iki dibubarke. Ya iya, Pak iya. Pun ta niki? Wis. Kok ora gathuk babar blas. Pak. Iki iso nyuda tanggapan. Ah iya. Cilaka tenan iki. Wis. Mlebune ya telat. Tak dentang. Nong. Saka awal tekan bengi iki sing aku rada ora pati cocok. Ah iya. Ya wis ora apa-apa to, Pak. Wong jeneng digilir iki ya kaya ngono kuwi. Ora sadi penggali sing tenan-tenan. Latihan mau kayane yak-yak. Bareng dipentas kok mletho. Ya wis ben. Ayo. Suwan. Gendinge apa, Pak? Apa, Pak? Onang-onang. Modar. Senengane apa kok sak penake dhewe ora. Wae sak lumrahe wae mir senengane. Iki aku kok rasa aku kok kaya ora penak. Iki arep ana lelakon apa iki Bagong barang kok ora ketok. Ora melu gara-gara iki jane bocah iki nendi. Diuwisi kene do tengok nang mburiku kene. Iki kok rasaku kok kaya ora prayoga lho Gareng. Janing yaning talaka kati langit Semarika den prayitna semuriris semuriris eko balik iki manik moyo. Lah kok dadi tekan Karang Kadempel Kakang Semar. Kula nyuwun pengayoman Kakang. Pengayoman piye? Kayiwangan nalika semanten geger.
disababake kula piyambak nembe pados rana supados saged anyirep ruhara ingkang tumanduk wonten ing jagat raya ingkang persasat sedaya para kawula samya nungsang puyang katraking welaking jawata nanging kula pitados bilih estunipun menika sanes pedamelan kula Kakang kula piyambak ugi bingung kula piyambak ugi mboten saged ametang lampan menika asalipun saking pundi teka mekaten ingkang tumanduk wonten ing jagat raya dumadakan dereng ngantos purna anggenipun ingkang raya menggali babagan kados pundi sepados sakmangke para kawula saged gesang sowanipun ingkang putra Kakang weh anakku sapa ingkang putra pun Bagong piyambakipun matur dhateng ingkang rayi minangka wakiling para kawula supados ingkang rayi damel pranatan ingkang satemah saged damel gesanging para kawula ingkang katerak ing Rugara nanging nalika semanten apan saestunipun nembe kula petang kaliyan Kakang Trada nanging kaselak ingkang putra pun Bagong ingkang sampun kasurung bramantyaning kakung kaduk kepanasen wekasan boten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson adamel geger kayiwangan Suralaya Kakang kula nyuwun senjata pitulung dhateng Kakang Nayantaka supados saged anyirep dhateng kamurkanipun ingkang putra pun Bagong Kakang Semar Semareka ten prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani tresanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos pariposama imbal wacana nalika semanten katingal nganglang jagat nalika semanten prayitna Sang Badranaya ya Sang Nayantaka Dupi wulan satunggiling jawata nganglang jagat sigra den bujung lampahing jawata kagyat Sang Hyang Pukulun Bathara Guru wau. Oh Megon sing langit kelap-kelap katon lergen sanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking ndas balewur ladal ora mangsaku wis ora ana ingkang padha weruh kelawan aku lha kok dadi iki aku ditututi karo wujud tanpa kawan kowe sapa aku Semar kowe mabur ngambah Dirgantara ditutke wujuding bledug ingkang 1000 cacahe. Kuwi apa? Apan aku ditutke kelawan anak-anakku ingkang wujud bledug ingkang datan kasat netra. Kowe sapa? Aku jangkeping dewa nanging ora tau kapitung dadi jangkeping dewa.
Dewa? Ya. Dina samengko aku pancen nyebar anak-anakku supaya ngebakya ning jagat gawe cintrakaning para kawula. Wah, ditepungake aku Bathara Corona Kakang. Wah! Candhak sumbere. Panus maning jajalan. Sukertaning bawana lha kok dadi anak-anakmu sing gedene mung sak bleduk-bleduk sing ora kasat netra wae kok iso gawe geger jagat. Ya pancen ku wis pinesti. Lan aku kudu nindakake lawan dawuh Kang Maha Kuwasa. Merga akeh-akeh menungsa wis padha blereng marang derajat pangkat, wis padha sulap marang kebiaring brana picis. Iki dadi pauku maning menungsa. Weh, ning ora kabeh duwe keluputan. Ning kena ngapa sing tok gawe pati kok sak kabehing menungsa. Tegese kowe ngawu gawar ngawur. Saiki ngene. Apik-apikan aten. Kowe ya tetep iso mapan ana ing jagat, netepi karo kewajibanmu ning aku njaluk wene ana cara supaya menungsa iso luar saka penandang lan iso uncat saka tingkah gawene anak-anakmu ingkang gedene mung sak bleduk mau. Sejatine ora gampang. Luwe-luwe kowe mapan ana ing nuswa Jawa ingkang kebak ya kuwi tetombo ingkang thukul saka woh-wohan lan wit-witan. Luwe-luwe sejatine kabeh mau ora mbebayani Semar. Waton kabeh mau ditampa kanthi ati ingkang ikhlas, aja kesurung rasa keweden ingkang banget-banget wekasan iso ngringkehake marang kasantosaning wong mau. Ingkang angka 2, aja nganti anak-anakku mlebu ana ing awaking menungsa kanthi liwat. Ya kuwi bolonganing tutuk, bolonganing irung lan bolonganing mripat. Mula kudu sing padha waspada ngati-ati, kudu njaga marang karsikan. Kudu tansah njaga marang karsikan, tangane kerep diwisuhi, sikile kerep diwisuhi. Aja kaya kowe ora tau wisuh mula pliket. Diapure. Ya wisuh to ya kok ora wisuh. Kuwi dadi cara nggone iso nanggulangi lawan wengising anak-anakku ingkang padha sumebar saindenging jagat iki, Semar. Oh, ladara. Corona wonten dawuh pukul. Jebul kita ingkang gawe geger jagat raya. Saiki ngene, aku wene ana tandha, wene ana wektu lan wanci besok kapan kabeh iki bakal dadi pepadhang. Tegese memala sing tok sebar iki bakal kukut saka ing jagat. Aku wene ana tandha. Aku ra iso menehi tandha sarta wektu ingkang winanci. Nanging sesuk mangsa kala wis ditetepake, aku bakal sumingkir sak anak-anakku. Ning tak jaluk aja suwe-suwe mesake uripe para kawula. Ya, ora bakal suwe meneh. Jagat bakal katon padhang. Ngapusi tak goleki nggonmu ya. Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Gengku. Aku saiki ketua geng. Jenenge apa? Pom-pom boy.
Wah. Ngati-ati Pak saiki gleleng karo aku. Mungsuhku piye? Kancaku piye? Rupane padha kabeh to. Kakang Semar. Aku ingkang teka. Lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar. Malah aku sowan mrene iki njaluk marang Kakang Semar gandeng Bagong. Nibake upata pekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambah nono Semar. Lah kula mboten ngerti pripun nek nambani. Kapok kowe. Ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan Bagong. Aku Nalendra. Bagong aja edan Bagong aku satriya. Bagong aja edan Bagong aku. Aku satriya. Arep satriya nek rupane padha aku. Arep apa? Ulun kula nyuwun kawelasan, dipun paring ana pepadang. Kresna, ulun ora bisa gawe padang nglawan jeneng kita. Ulun kula nyuwun pepadang. Bocah edan iki. Tok apake? Ora usah melu-melu kle. Mundur. Iki perkaraku. Ora kok Sinundarawati kok rupane padha kowe. Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe Ndara iki tok kampake. Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lha kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan kok. Balik kaya wingi uni le. Balikke. Asline aku lek tuku sulapan ki nang nggon wayangan. Oh. Aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, tak praktekke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung lenyuke woh balekke. Aja edan Bagong aku balekno. Iki. Tak drijine dadi tumpangke teng apik-apik kula. Pun nggih. Udah siap nggih? Iya. Iya. Mengke nek kula muni gejepit ngoten. Ampun do lunga lho drijine nek sing lunga ora malih. Cinciripit gula batu gejepit. Sepele. Kene le ngemat ke tenan kok ming cinciripit gula batu gejepit. Piye? Gleleng ta ya kuwi. Kuwi donga le tuku nang nggon sulapan. Ora keturan. Menungso yang ngene kok iso gawe lelakon lho. Bagong mrene ya tak panah ndasmu. Ya ora entuk dendam. Wis rampung masalahe kok dendam ora. Bathara Guru ki bali ora ya? Ya mang takon. Kula Bathara Guru niku wangsul teng kayangan apa mboten? Ya bali aku tak bali wong ya ora ana kesempatan pamit. Wis gak areng apa meneh iki. Ya wis wektune ya wis entek. Kurawa disingkirke. Kurawa ngopo? Ora ana sambung rapet karo Kurawa kok. Ngono kuwi. Wong iki nek tergantung karo apa jenenge iki tatanan sing wis ana. Ora ana sambung rapet karo Kurawa. Werkudara, Kurawa singkirke. Ayo mesake le dandan kok ya. Kurawa le dandan ke sore mau metune ming kari dhewe gek ming disipat barat. So meneng niku nganggo realis mikirnya realistis nih. Siang realita ngono lho. Ngetan. Lagi iki lho bendara-bendara di nggo dolanan karo ponokawan. Gentenan biasane ra sampean nggo dolanan kula. Lan iki sampean kula nggih dolanan. Ya wis yen pancen kaya mengkono. Nah, damar mancong Cinopet. Oh, janggut lho, Mir. Lara iki. Senengane kok. Weh.
Sumeneh iki nganggo kathok sing ra lobok. Aku kok metu menjete ngiwonengen. Tutuk sisan. Koko Prabu, piye? Rumaos kula menawi wonten Karang Kadempel menika suasananipun tansah meriah. Iya. Lah jadi arep kondur ning Madukara apa nang kene? Mes paosaken gojekipun Panakawan menika geli. Geli basa apa? Pun kliwat sak menit.